sapi turuti malaikat orang ngerti. Akhirnya bentak nenang malaikat dijenengi apa-apa. Malaikat dawuh Allah mboten ngertos jawi perkara sing panjenengan ulangaken. Wabihilan indalem dawuh summa aradahum senyritanana sira kabeh ing ingsun bi asma iklawan pira-pira asma ulahi kabehane perkara kanthen arani almusamayati tegese pira-pira kanthen arani ing kuntum lamun ana sira kabeh kusadikina pira-pira kang temen yani dalam teman satu nengsun ikulah lukuran dati akan sopa ingsun alamu emahluk kang luih ngalim mingkum ketimbang serokabe au anakum utawa teman satu neng serokabe ikwa haku luih hak bil hilafati kan dati khalifah khalifah nang bumi saat dongeng bumi tengganan menungso di bumi ditinggani banulejan banulejan akhirnya gaya goro-goro dongeng kerusakan sapi turuti akhirnya banulejan perangi usir teman sakono dipimpin Azazil iku iblis kurung dadi iblis jeneng Azazil. Akhirnya Azazil mimpin bumi ribuan tahun sakono panggonan Gusti Allah dawuh akan dadekne khalifah nang bumi sangka golongane manungsa karo malaikat dawuh napa mboten saking golongane malaikat mawon sok manungsa sing dadene khalifah nang bumi panggane gawe kerusakan kadang paten pinanten. Akhirnya Allah dadene Nabi Adam langsung diulang sekabene asma ngaji wikat jaman bien iku amane Nabi Adam diulang ngaji wa jawabu sarti utawi jawabe syarat iku dalan utuaken aling atas jawab
sapa malaikat. Subhanaka maha suci Tuhan. Setenu cahakan sinten kaula ing maha suci Tuhan tangsihan kelawan menucaken laka dateng Tuhan ane ikhtirati sangking berlawani. Akhirnya malaikat pasrah sebatan takok sampai kui pasrah aturane Allah alaika ngatasi Tuhan la ilma orang nang ilmu iku maujud lana datang kita ilama kejabang ilmu alam tanah kang merohakan Tuhan ing kita yahu ima alekate takoni bangsa entot gedhi entot cilik iwur endo ira padha paham doyo pikiran wae mergo ora diulang dening Allah diulang mau. Inaka teman setene Tuhan antaya Tuhan tak gitu niku ngukuha kenil kapi maringkap al-alimu ikutat kang mudeneni al-hakimu tat kang wijaksono alladhi kang layak rujukang rahmat tuapa sekon suwici-wici an'ilmi sangking ilmune Allah wa hikmati lan hikmai Allah apa perkara kuwi ongkong ilmune Allah lan hikmai Allah kabehana hikmai jadian apa wae sing nang alam alam kuwi sakjane Allah arane alam ngalam kabeh mesti ana hikmahe lan nuduhne buktine sifat ilmune Allah lan sifat wujude Allah ora dawa sinten Allah nang Quran apa dawa Allah wujudun dawa sing ana kuwi ana kan nutuhne oleh awal teko terakhir ayat Quran kuwi nutuhne wujude Allah dunya sak isine sak miturute ngalam wujud kuwi nutuhne wujudnya Allah wala dawa sintan Allah ta'ala ya adamu hi adam ambihum nyeritanana siro imalekat winuduhne wanek wistiwi ngilmu ulangno ulangno kodhati muliyah meskipun ora pengen dadi wong mulya tapi mulyane kuwi Allah ika jamane Nabi Adam awase Nabi Adam kuwi diulang dening Gusti Allah terus didawane ambihum inutane kong mulangne ya Adamuhi Adam ambihum nyeritanana sira ing malaikat ulangno critane jeneng iki apa-apa-apa hikmah apa didadane kanggo apa sapiturute ulangno critane maring malaikat ayen malaikat tegese malaikat bi asma ihim kelawan pira-pira arane pira-pira arane musammayat
perkara sing diarani in mazamayati tegese pira-pira kanten arani pasumya moko ten arani apa kula saen saben-saben suci-wici ismihi kelawan arane kula saen Nabi Adam di samping roh asma-asmane sakabehane ana donya ya roh dibalik asma mahana hikmah-hikmah sinangkono panggonan jarang wong roh hikmahe sengakeh wangi roh asma tapi ndak roh hikmahe yang manungsa kuwi nyembah Gusti Allah disembah kuwi yang disembah kate itu asmane menoga wong wong roh jeneng-jeneng perkara kuwi ya penting tapi sing penting hikmahe padu kira lanten tutur apa hikmatu hikmahe saipun ibarate diterane bu dat gedhi to cilik hikmahe piye batal kang wudu ana-ana entot kang nyapa ngentokne entot ben supaya weteng dadi rada lega sapi turute wis diterangne kajaman biyen Aladhi kang huliko kantin dati akan apa sayun lah krono aladhi Walamma amba'ahum Maka semangsane nyerita akan sinta Nabi Adam yang malaikat Yasma ihim kelawan piro-piro asmane al-musammayat perkara sing diarani kabeh asma mulai tuwung wajan sapi turute Nabi Adam ngerti malaikat ndaroh ane ndaroh merga ora diulang diulang Nabi Adam wis diulang wong critane ikat zaman biyen wala dawa sinten Allah Ta'ala lahu maring malaikat mau bihan alih kang meleh-melehaken maksudnya ngai sindiran maring malaikat wong aja gugat karo takdir mergo Allah wis dawuh dadi khalifah nang bumi kuwi manungsa tapi malaikat kang dawuh sambetan awak-awake malaikat sing padha ngibadah tangono kuwi mangan dadi wis gugat remo takdir bahasa aluse alam akulana taturung ngendika sapa ingsun aku maring sira kabeh ini teman sedene ingsun iku alammu mudeneni sapa ingsun ghaibas samawati ing samare yang samari piro-piro langit wal ardi lan bumi ma ing barang huba kang samar apa ma abi ma ing dalem samawat lan ardu perkara gaib-gaib iluih akeh tinimbang sing perkara sing ketinggalan olane ayate Allah sing ketulis atau sing ora ketulis akan sing
ora ketulis. Walamulan warosopo yang sunma imbarang Gusti Allah widat kang muteneni waibis langit bumi lan muteneni ma imbarang tubsuna kang mertela akan tawang lahir akan sirokabe ima tanirun atakisi mertela akan sirokabe mingkolikum sangking pengucap sirokabe rupane ada jahalu iya mayus itu atau ana topanjin ngantetek nih di dalam bumi niku makhluk sing penggaweane kadang gawe kerusakan kadang mateni sembutan sing kita kita omong sing padha dikir maca tasbih sak itu rutin iya hae Allah rasa di Allah kita kamu teneni perkara gaib lan perkara kang zahir ora iso digugat yo jadi ngakal wa malan barang kuntum kang ana sira kabeh kutab tumuna padha nyamaraken sira kabeh nyamaraken sira kabeh maksudnya geremeng-geremeng zaman samono iblis geremeng-geremeng begitu Gusti Allah masa arepen dadene manungsa dadi khalifah nang bumi kene ngibadahe ribuan tahun wis merangi banujan malah dadi dadene khalifah ini kan rumoso oleh api iseng iblis wamalan barang kuntum kang ana sira kabeh kutaktumuna padha nyamaraken sira kabeh tasiruna tegese nyamaraken sira kabeh ing kalikum sangking pengucap sira kabeh ana kadang kala enek wong gak iso ngaji di pondok muridé kadang ribuan gak iso ngaji kadang gak iso nggawe pondok malah dadi kongkon kong mulang nang pondok ewang sinde iso ngaji iyo hae hae takdir ora iso ora iso digugat mergo ana sing takdir ne tinggone nang tinggon sementing Gusti Allah rito istisukuri minggalikum layah lukaran dati akan sintan Allah kroma yang makhluk kang luih mulia aling atasi adam minna ketimbang kita rumahsani luih mulia ketimbang Nabi Adam wala alamaklan ora makhluk kang luih ngalim wadkuran nutura siro Muhammad ikulna ing dalam hari kalane dawuh sapa ingsun maksude Allah hebate Quran dadi nerangne perkara sadurunge dunya wujud nerangne perkara kalane kejadian masa silam nang kono 100% kenyataan rasa kedar cerita harga Gusti Allah sing dadi ini bisa cerita sak bener cerita yang manungsa kuwi kadang sebagian karang-karangan dan imajinasi
Wadkulan nudura siro Muhammad ikunna dalam arikalan yang ngucap sopa yang sunil malaikati maring malaikat sesudu pada sujudu siro kabeh arikalan yang Nabi Adam diparing ilmu akhirnya penceritanya maring malaikat diulang nih meneh anggono panggonan malaikat ndak padha paham sadurunge nutusne oleh sebar diulang menghormati kanthi wajib sujuta sira malaikat ya Adama maring Nabi Adam sujud tahiyatin yang sujud mulia akan di sujud mulia ini orang sujud nyembah bil inhinai kelawan merkungkung pasa jatuh mongko podo sujud sopo malaikat illa iblis kejaba iblis iki nutune kadang diulang kuwi enek murid sing langsung hormat maring gurune ya malaikat langsung takdim maring Nabi Adam mergo oleh takdim perintahe Allah Adam diulang dening Gusti Allah. Nabi Allah murid sehingga gelem hormat maring gurune iki kelase padha karo iblis. Akhir zaman pak murid sehingga katim karo gurune iki kaya iblis. Illa iblis kejaba iblis. Dadi wis diterangne nang Quran. Wah ya iblis, iblis ini Abul Jan bapak jin. Arane mbiyen Azazil barang kang sujud hormat marang Nabi Adam ndak gelem langsung jenenge ilah iblis. Ke jaman sakmono iblis kuwi satu dengan bangkang mimpin para malaikat mimpin sebagian para malaikat mulai bangkang kuwi langsung dijenengi iblis iblis si makhluk sing bangkang makhluk sing didohne sangka rahmate Allah ini ndak hormat tim yang akhirnya bisa jadi iblis. Wah ya iblis jika bujan bapak jin karena ada sopa iblis zaman sakmono iku bina malaikat tindam antarane malaikat apeh tim hormat kedudukan ahli ilmu kuwi dipandimi dihormati jaman awale manungsa wis sing hormat wae ora bain-bain kabalik sakabehane makhluke Allah termasuk malaikat tidak hormat, tidak takdim di golongan sekumpulan golongannya iblis oleh tidak menghormati ahli ilmu besok ya dikumpulnya karo iblis apa bangkang sopo iblis kan mulia ahli ilmu ya ikun
Nabi Adam ndak gelem merasa dirinya iblis lebih mulia mergo ibadah luweh akeh berluweh dhisik oleh diciptakan rumasane iblis. Renang kono rumasane kejadiane lebih baik daripada Nabi Adam. Merga iblis wit didadekne sangka api, Nabi Adam sangka sari-sarine tanah liat. Yen tanah anyegah sapa iblis menas sujud saking sujud. Dadi ciri khase iblis ndak gelem atim karo wong ahli ilmu. Iki wis duwe gambaran nang Quran. Wong lek ngremehne ahli ilmu wis dikumpulne kumpulan karo iblis. Meskipun ahli ibadah sombong karo ahli ilmu bisa kelas karo iblis. Iblis ini ibadahnya ratusan ribu tahun. Kabeh bumi wis pernah sujud. Bumi nganti wae pernah rata tinggi sujud iblis. Tapi ndak gelem mulyane ahli ilmu yaitu Nabi Adam. Piulang-piulang kuwi ngaji ngono kuwi wis kajamane awale manungsa yaiku Nabi Adam langsung ngaji ana ngersane Allah. Yo urip siji yaiku Nabi Adam. Diulang sekabehane pira-pira asma akhire karena manungsa kuwi duweni beberapa ratusan ribu bahasa apa asma gunane jamak manungsa kuwi duwe pirang-pirang bahasa duwe pirang-pirang asma duwe pirang-pirang kesenengan duwe pirang-pirang watak api turute sehingga diarani alam suhro. Mergo alam suhro ini alam cilik. Takabbar sombong sapa iblis. Iblis ini sombongnya karo Nabi Adam yang ahli ilmu isih percaya mbek Gusti Allah. Percaya karo Gusti Allah. Sombong tapi si percaya Gusti Allah. Iblis ana wong saiki sombong ndak percaya Gusti Allah. Ku ngungkuli iblis. Takabbar sombong sinten takabbar sombong to gumedhi sinten iblis anu saking Adam. Imam Muzahid pimpinane wong ahli zuhud
pimpinane wong ahli makrifat tapi turute entek resik jeneng sing ngono mang entek resik mergo sombong karo ahli ilmu sing aran Nabi Adam. Lan wong kuwi lek atine sombong karo ahli ilmu engko bahayane kaya setingkat karo iblis. Wakunna lan ngucap sapa ingsun ya Adam ya Adam uskun manggono sira wong nek wis ahli ilmu dheweke kamulyan tempat antaya sira tak kidun iku ngukuhaken iket jamane awale manungsa yaiku Nabi Adam dhewe tempat panggonan istimewa kuwi sebab Nabi Adam wis diparingi ilmu. Wong lek pengen duwe panggonan sing mulya dadi wong sing ahli ilmu, ilmu sinerap ning ilmune. Akidun iku ngukuhaken ridha miri maring dhamir al-mustatir kang mustatir kesimpen di tempat yang begitu indah. Dan dhamir berarti wis ndak isa diucapne tentang keindahane ya atau parpano ngatap aling ngatasin dhamir mustatir kun anta dadi wis ndomber ditambahin ndomber nah padhae kan tambah ngukuhaken ana awakmu wis mung ngaji cukup tapi turute bener ahli ilmu wis kok ulangne saiki manggono nang tempat yang sangat indah yaitu di surga. Wazal zukalan buju siroh yaitu Siti Hawa. Hawa un rupane Siti Hawa. Wazal zukalan sopo buju wadon siroh rupane Hawa u Siti Hawa. Ini menunjukkan wong sementing sik ngaji sik. Sik ngaji wis duwe panggonan layak. Tapi salah judu wis nek garis pestene. Yen nang swarga kuwi mau wis akeh panggone beda dari Nabi Adam pengen bojo sangka golongane manungsa. Akhire Gusti Allah dadekne Hawa nangkono sangka iga wekase Nabi Adam. Minangka sing nurun-nurune manungsa santunya yang wangi kenal karo Nur Muhammad kenal saringate aturane Allah. Ilmati kewacamat Hawa wakanalan ana apa khalku kedadiane Hawa Siti Hawa kuwi kedadiane iku ming diaihi sangking iga wakase Adam iga wakas sing kiwa pisan karaktere wong wedawi ya kaya iga wakas bingkong dijarne bingkonge nemen dilurusne malah cengklek yis ngono kuwi ubah-ubah ndak kenek
Dene wong wedok kuwi omong yo dadi jawabi. Mesthi nek jawabane dhewe kono. Dijawabi kleru ora dijawabi yo kleru. Wedok. Iga wekas kuwi ingkong kencengne jejeg tenan yo ora iso ceklek. Alai sari kang kiwa jannata ing swarga sawise Nabi Adam diparingi ilmu ngaji ana ngersane Gusti Allah terus kang mulane malaikat iblis berarti ulang ora gelem kang sujud ndak gelem akhire iblis diusir di peristiwa ngaji kaya nang pondokan kuwi wis kat zaman biyen. Yo rakah-rakah murid-muritane. Gusti Allah mulangan ane Nabi Adam. Wakula lan mangano sira loro Adam Hawa di sapi tempat yang indah. Lanon demire niku pun anta kun kuis domir anta ya domir ibadah tauhid wis atap panggonan sing sakinah ana pate uskun rasa makin ora tapi balik uskun dadi panggonan sing tenang damai ayem sakinah iku nang swarga. Kira pengen penak tenang ayem nang swarga. Swarga kuwi wakula lan mangano sira loro. Mergo apa malaikat tindak mangan, ndak nginum, ndak turu, ndak rapi. Di surga ini panganane sing jembareng hitung langit hitung bumi ini Nabi Adam dan Siti Hawa jembar sebab apa? Sebab ngilmu, sebab ngilmu panggang menungso hancur ya sebab ilmu sindak manfaat. Iku mbangkang kuwi mau. Oleh mbangkang ndak hormat mbek ahli ilmu bisa kelas padha karo iblis. Kudu ngati-ngati. Karo wong ahli ilmu kudu wajib mulyane. Mbah wong-wong muni piye kono-kono pancen yo Al-Qur'an diterangne ngono kuwi. Ora sekedar dibaca tapi diangen-angen ditafsiri. Tafsir mau kudu yo belajar tafsir. Nah, tafsir sing ringkes. Tafsir Jalalain. Jadi jane tafsir Ibn Katsir. Tafsir Shafi gede-gede orang tantam ajane luweh jembar. Wakula lan mangano sira loro Adam lan Hawa minda sangking jannah lan kelawan mangan temenan lodan kang jembar. Yes, wal si antep kese jembar jembar hajar orang nangep ker iku maujud ihi dalem aklan rohotan is gak enak larangan nopo wai sak karepmu enak no nang swarga mangan nopo wai oleh coba siji aja nyedhek wit iki
Asusi itu main dalam dinenggon karep sira loro. Wis nasor kowe wis penak, barang-barang penak. Penting aja nyedek kowe iki. Wala taqrab balan aja nyedek sira loro, nyedek wae ndak oleh pemeneh mangan. Sajarah tangkilah uwit asalu seleman usaha kene mudun nang bumi inongko nerusne lakune takdir karena Gusti Allah bakal dadekne khalifah nang bumi kuwi nangka manungsa. Nang perjalanan nang surga kaya-kaya ndak metu ke surga. Tapi krono Gusti Allah kuwi sadurunge ndadekne Nabi Adam wis dawuh bakal ndadekne khalifah nang bumi, di proses perjalanannya takdir iku dudu merus. Wala taqrabalan aja nyedek sira loro hadi sajra tangkilah uwit bil akli kelawan mangan min asang keng sajra. Bagian pendapat tafsir sajra kuwi iku aking tatu gandum awil karam utawa kurma aghiru mataliane hintah karam patakuna mongko sebab ana sira loro patah sira mongko dadi sira loro iku menazali minasangkim pira-pira wong kang zalim-zalim